warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Evelyn Cantika Parma Putri, absen kalih welas, kelas 11 akuntansi dan keuangan lembaga. Kang mriki kula badhe maosake geguritan ingkang judule Dalane Nyoba Gegayuhan dening Evelyn Cantika. Ana gegayuhan marang Gusti Kang Agung. Mlampah lakune telapak sikil mikul dhuwur jero batin. Jerit swara batin timbang ilang arah, timbang amburadul ilang arah. Tenaga nutup sedengkul, otot perkasa raga kudu kulino. Kang ngawasi panguripan mremlek rekoso penggawean nganti ora kelingan urip iku ana lerene. Srengenge ngetok nganti mendelep nalika pasrah piye runtuh pamekune gawe karep takdir kang ati. Usaha sing duka nampa susah seneng atau sithik modal nekat pangarepan dhuwur nanging cilik keadegan. Deleng kapan jaluke uripku iki, tak jembane atiku ndonga banter nembus digantara. Yakin mantep dada kawujud Indriya Jaya.